Untung gak apa? dioper polisi. Pertigaan. Pertigaan. Enak wong lewat. Nek wong lewat. Nek wong lewat uga barang di foto. Ngoten. Boleh nge-vlog. Oke. Apa, Mas? Bang Digen aku. Tak main Pak. Iya toh, kayak Pak sopire ra gelem mangan blas. Ora mati kulatos alun-alune iki. Alun-alun Wonosari. Ora mati kulatos. Ini tahun baru ditutup malam tahun baru. Kene iki Aku 12 aku. wis teko kene iki teko alun-alun ndi? Wonosari. Wonosari. Itu Oke, supire. Pak supire. Si. Bukan, bukan. Kesana toh. lewat. Lemburi foto atur. Wonosari, alun-alun Wonosari. Maju. Itu dibuka nang ngene. Kok siji ae, Leten? Wis mlayu. Cedek Mas Awan ngono lho. Oh iya, depan ku lho, Mas. Tak bukane iki. Aku apa? Beli apa? Kuwi lho gak luwe ae. Ada minum lah. Kon tak buka nih. Iya, Kak. Kan luwe pernah. Bisa. Awas. Saya di Mas Awan dulu. Kayak ning Jogja ya, enek dua. Rame. Ya ning alun-alun kene mang to, Mas. Wila iso nglewati apa dua pohon iki ya. Dijejak. Ning alun-alun. Buat dadi wong pangkat. Kayak ditutup anu nih. Mantan.